Warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitrana Anjing. Oke guys, kali ini aku mulai ke pasar guys. Iki mau masak ayam guys. Ambek terong, disambeli terong. Engko aku soalnya apa bodone guys, Mbak Upita, Ayu, Sansa Gemoy. Engko perene dadine aku pengen masak. Sik aku jemput Ayu ning Kandilan guys. Jadi aku siap-siap masak sih. Mau karo tuku brambang godhong bawang guys, terus ambek tuku kecap lele nggone lek ngantemi. Dene apa tak masak dulu. Oke guys, soalnya kene mau udan terus guys, isu udan terus pol terus udan nih gimana guys ya. Tak nih. Oke, mapak lho Ndoro Ayu. Mapak Ayu karo kilo ya Allah. Ya, mek apa enggak ning isor iki angga iki. Sijine ning ndi? Lah. Mai. Tak adep men mai. Yuk, ya Allah yuk. Anu yuk. Alamat sang itu. Dari aku. Aku terus mai. Apa ki aku mai? Ya, apa? Ya udah samingkem yuk. Jadi apa jalan guys nih mah? Kayak ngantuk enggak? Bisa ngantuk. Ada kan turun deh, duduk aja yo. Diri. Siapa? Diri ayo. Diri, medun apa nganu iki angga? Hah? Omah ki moy. Iya, Lek. Diri lu. Siapa? Ayo, Po. Anakku, Lek. Anakku. Mai. Bisa kakek. Kami melak siapa? Ya Maya. Mam piye moy? Mam ha. Dijulang. Kan Mbak Bita tenggo. Ya. Lah nek teleponnya terus salane Mbak Pita ndang mau mak. Mengosi dengan kok yo ora. Heeh. Engko angga kok ucul kae. Wis tekan ndi? Kok koyo jan. Mbak kalau Mbak Solikin. Lagi sini rasane. Kate kok telo lagi rasane. Di sini teloi mak. Ki soloke. Ya. Sini telo mai. Telo. Ntar guyu mai. Guyu. Yo, walah, paling bar tau tuku jajan rah. Iya. Ya ampun, ya ampun. Gemblung tenan kok. Gelemi, nambah aku gelemi. Mam, nek sulit ora salah kok. Minat kok. Man bapak biasane. Kok ada sego tak ya. Mam sego. Segone jek panas wis mateng urung, Mak? Urung mateng iki, Mai. Mam kuwi sik ya. Ngono lho. Piye? Iki jane ngomong sapa ra, Mai? Ngomong, Mai. Heeh, ngono. Heeh. Heeh. Piye heeh? Nyawa ngerti aku. Nyawa. Nah, sing coklat Mai. Sing coklat Mai. Ki coklat apa Mai? Kene rasane coklat ta? Mai, coklat apa Mai?
Sing coklat moy. Coklat. Kilo. Anak wedok seumur dapat comel. Tapi lek tidak aku ora enak didik piye? Nambah kok ya. Ya, misalnya cilik iki mampu sih. Nek bocah gak gelem misalnya kok keras kan aku misalnya iki ya. Mau yo mau. Nek mau. Lagi mah kalau udah mepet aku ya ada apa berangan? Ya, Berarti ya gelem ambek kowe mu. comel sih. Wes persiapan berarti. Iya, nek tahu itu. Persiapan. Emang persiapan. Ngomong maksudnya mamangmu. Nek gue kok kon aku pengen konten yo cing ngono lah kok kowe tak konten. Ambek terone pasar terusan. Duh, aku tapi nek kan gendong iya. Zamane cilik alisinmu. Lah kok yo ngomong masak karo. Iya, padha. Cilik ane dino pas cek ning mbok iki. Iya. Aku cek ning kono kan. Terus kowe kan terus bukaku sore jam 4. Iya. Dari jam 5 jam 5. Saiki jam 7. Saiki jam 7. Saiki jam 7 mu. Biasanya kadang wong goleki, kadang teko mama lah. Gara-gara ban maghrib iki mergo poso. Lah nek jam Terus saiki molor neh. jam 7:30 mungkin wong lek ngising. Sini Udah. minum sini. Ngising dari nanti 5 tahun. Ayo rekan yo suwi. Aku saiki mau sing mikir kono. Nek gawene kan aku 6:30 aku tak kon surung sik wong lagi nganu. Saiki mau. Aku sing mau. Sudah menjadi ibu yang baik. Nyek aku kan anak loro, atik menjadi ibu yang baik. Mbok kira anak lagi cicak. Kok delem. Lah kan suwi. Suwi yo padha ae lek gawene ngajak Mira sendut Oh iya. Lali aku. Tapi dia anak jarak adikku balik ke awal kan yo rasa. Sakit. Iya. Sakit. Bener kowe sama anak nenci kasih. Baleni sok awalnya gak penak kata aduh. Penak, yo gak penake lho. Duh. Teleponnya kalau teleponnya. Itu. Apa? Apa kuwi? Gak penak iki nganu, baleni lho. Piye? Penak iki dadi anake wis gedhe, Wis mudeng. Wong tuwek ngono lho. Lah nek kaya ayu opyor. Lo sampai kan emang kafe, sisi tak kau melok. Lah terus sampe mana neh. Oh yo tidak, kafe tutup. Lah wong dibuka Gusti Allah. Kok malah dadi wong anu ya mu ya. Loh, bocah ki piye jene? Iya. Ya ora, renek prai sama bekon gak juli. Aku Gak iso we. Gak mampu bayar e. Gak mampu bayar e, guys. bergerak iso. Mah, Akhirnya bayaran ini tidak. ora kuat bayar iki kan artis papan atas. Apa seluncur? Artis papan atas lho ya. Rasa guyu ya Allah. Memang orang guyu. Apa iki berisik sing Bukan ngakon. pengen jalan. Kowe iki sing ngakon mulai barang mak apa? Ndang rene neh. Aku ingin buat ning gendingan yo. Lah, nek aku ngene. Udan gak mlebu. Kemang udan terus sambil aku ngopra. Masa? Aku ngene. Regane tur. Aduh kita tuh. Gak Aku ngene. Ya. kali-kali. Udan dhuwur. Jim. Iki terusan ape padang terus terang. Yo. Lah, aku enggak malah gak udan. Ke sorine gak udan yo. Masa kamu udah gak udan nih, Mu? Gak udan. sore ya udan. Aneh. Telurnya kayak Karo oseng-oseng terong Pak iki jenenge. Ya, Pak. Ngenyek kok iso sing apik. Gak oleh nui. Dah, pagi-pagi terus ya, Pak. Mas kone tapi wis ora panas. Lo terong lagi makan iki. Iya, ndak piye guys, nang mapak Mbak Ayu. Terong nang tak ngene, guys. Iki jenenge terong. Wis kita lek kene sik, guys. Tak sebut sik. Rono le. Mai, enggak?
Mai. Dadah, enggak dadah piye? Dadah. Dadah apa Nandi? Enggak? Mau kemana enggak? Kemana? Kabine banter men apa yuk? Wah kon tutup yuk. Gak oleh yuk. Awas tangannya enggak. Awas kecepet. Nah, ini kunci ya, dikuncinya kakak. Gak boleh. Lakung kok malah. Duduk guys, duduk dadah. Apa nah yuk? Apa yuk? Dadah. Apa yuk mencet apa? Iki lho, iki lho. Enggak? Dadah. Mai dadah Mai. Dadah. Mai. Ayo. Di dadah ya Allah andel men ya Allah. Mai. Ayo. Ayo Nandi, kekes, ki wis momong bocil loro ruwet. Ruwet ram. Duduk nang kono, Kak. Duduk nang kono. Kono di belakang le. Ning mburi ae, Kak. Kowe ora ngarah Mbak gelem mbek kowe gemoy, tetepi nae. Mbah tirane, Mbah. Hale. Ayo emah mbek awakmu. Emah yo moyo. Kenal aku, guys. Beli es krim. Ora ngarah Beli es gelem. krim ya. Mai. Beli es krim ya. Ayo. Iya. Tuku beli es krim. Beli es krim yuk Kak, Mbak Bude. Emah mbek bude emah ki bude. Mbah lali aku mbah. Mbak, yang ngomong Mbah ya. Mbah. es krim apa coklat? Wedi Mbak, kowe iki wedi Mbak. Kok kowe nae? Es. Wedi mau es. Tunggu susu. Ayo. Aja ngono loro rel. Ambek aku yo mau yo beneran aku kan kono. Ayo. Gelem sama aku. Ayo, elah lagi Nah, mburi merah iso. Kebentrok kuwi kok. Jajal Mbak ora enak. Cucu, Bu, cucu. Anak Pita mau Mbak Pita? Semua paling. Ora. Yuk yuk. Anak Mbak Pita yuk. Apa? Ngerti kuwe ku lho numpak mobil kok ora dilakoni. Ora iso. Ngerti kuwe. Halo guys, mbakku nomor 1 ka lho. Nginceng. Apa jenenge entok paling gak gatel. Gak Mbak, Anak belum sitok itu lah sitok wi kalah wi. Kok iso? Iso. Kok tak colok mulai sesuk. Mah. Ya enggak yo. Enggak. Turak jipuk tak teko. Ora iso. Aku serah rek. Kowe iki asine iki sing sebelah kene iki 3. Lah dipenek iseni. Pi asine yo nek mbak sing lan lagi kae tapi nganu. Apa jenenge? Urip eh. Lho klangenge wis diunduh teke piye Mas Tem? Kene bayam gede ngono kok. Ya nang mbak no. Rel. Bayam sawet itu diapakno leh tri dijangane tadi sak irus tok i masamu. Iki lho guys, iki mbakku nomor 1 iki guys. Wong iki sibuk dengan HP. Jadi urusin. Jane kene apa mbak? Tak lebokno tok tapi gak mlaku. Aku yo mana dilebokno ora mlaku. Lah kan gak iso. Aku kan gak iso. Ngono ki mbak-mbak iki ning ngarep nyetir, aku ning gurine. Lah ki nek bayem kuwi ya kuwi mbek kae lho. Mbak dadine kripik ayo iso. Ya Allah, aku tekan kono Ruwet guys. Sini tek kamar Kak. Dino lho ngedun numpak motor terus perjalanan terus. Aku dene talaroke. Diwari terus. Setu. Hasilem rene yo aja saiki bancaan ayo rene podonan iki kleru. Sekolah, mari sekolah. Kan kandel gitu lho iki. Mbak umur pira, Mbak? Umur pira? 43. Ki 43. Madhep rene ah. Ya Allah Gusti. Umur pira, Mbak? Umur pira? 65. Terus apa kok wong aku wis 31 apene kok 65. awake langsing aku tok sing lemu kakan pengembang.
Iki dadi kakean nganu. Kakean baking powder. Aku lho nek iki bobotku wis medun 8 kilo. Aku yo medun nak, Mbak. Medun. 5 kilo aku. Kurukan daging. Iya yo iki. Wong elek yo dipoto kok iso-isone iki lho.